bersama Guyon Mata Masuk deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Bu nggih? Sehat? Oke, sehat alhamdulillah. Iki dilajengaken nyanyi sik karo ngenteni mercon. Karo ngenteni mercone entek. Yuk, 3 2 1. Yuk. Wayu, bengoke banter-banter Pak Mamak sing ngarepe. Bengoke banter Ciro luwe. Iki RT yang sangat luar biasa. Loh, RT to iki. Ake iki RT iso nanggap guyon maton ya ake iki. Luar biasa. Tepuk tangannya mana untuk RT 17? RT Perlu dicontoh RT-RT yang lain. RT ini sapa to Pak iki, Pak? RT ini Samsul. Loh. RT ini Kang Samsul. Kang Samsul. Alhamdulillah. Perlu dicontoh RT-RT yang lain. Kalau RT yang lain tidak nanggap guyon maton rugi. Sing rugi sapa, Pak? Aku sing rumah saku lah. Delok ndok kompakane koyo ngene ya. Tepuk tangannya mana yang di depan coba? Iki lho. Contoh RT 17 koyo ngene iki lho. Oke, guyon rukunnya. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang hore. Tepuk tangannya mana luar biasa. Contoh. Oke, aku juga jadi leader pemimpin kaya aku ini. Alah opo. Bilang ayo aja, oke? Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang ayo. Apate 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 ah. Oh ya ngerti to yo. Apate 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 ah. Yo iso. Sing nom-nom iso, sing tuwek pojok ora iso. Wae tangane mung ngene tok. Ora apa-apa tapi joget kae dilenge sing ning pos kae lho. Jajal ambiar ya. Jajal ambiar. Oke. Ngomong yo jalukmu piye yo sing penting kowe bahagia. Tepuk tangannya mana? Wah RT 17 kompak banget ke rumah saya. Luar biasa sesuai dengan namanya Pitulas. Entuk pitulungan lan kawelasan Gusti sehingga tenaganya tersimpan dengan luar biasa. Hebat. Oh nang ibu-ibu apa kene dina dolanane TikTok ora tau nyambut gawe ya wong wedok-wedok. Ketoke ngono mana tak sawang ibu-ibu mbak-mbak kene. Ketoke bendina kok TikTok kayak karo nyambel ngono ya dolanan ngomong. Kok rumahku. Tapi ya ora ngono. Lah piye to? Dah coba ya. Jajal kowe. Mama TikTok luar biasa. Jajal apalne apa ora? Kok ngangung-ngangung Mas. Sing anu rada dilonge Mas. Ora ngangung-ngangung sing ngarep. Ayo sone, Pak. Oh iso weneng niki lho nak. Kowe gelem ning ngisor kene? Nyapa? Ceblokan bongko kene ngisor kene. Ya tidak mungkin kene sudah di Oh, diane ya. Mas, mesti rapi ya. Ya. Oke. Ning ngarep ini lho. Ya ora apa-apa. Masih semangat. Masih semangat. Belum ngantuk. Mana suaranya? Oke. Wong wedok ngono lha kemane? Selain mereka semangat, mereka juga cantik-cantik lho, Pak. Ya perkara skincare ayune iki. Wong kene iki ayune perkara skincare larang-larang. Sing ngomong sapa? Mereka walaupun tidak pakai skincare, tidak usah pakai skincare, mereka sudah cantik. Nyapa sing bape? Karena setiap harinya mereka terkena air wudhu, oke? Ya, piye wong wedok mbok lem yo, rambutnya ngepang 27 tapi.
Tapi sayang sithik wong lanange ora enek sing ketok belas. Ketoke lanange mbok diusahne ning mburi mbok kok ngarep ibu-ibu tok lho lanange ora enek belas. Aku gumunku ya ngono, mesti nek enek tontonan ibu-ibu selalu di depan, bapak-bapak ora ketok. Ora ketok ning mburi nunggu parkir kok. Ape ketok piye kok Mas aku? Oh, alah rekoso irap dadi wong lanang. Jajal. Oke. Oke. Hah? Mudun. Wah, aku kok mudun mbok cium. Lah, sing pengen nyium awakmu lho. Tekono wong kene percil gandeng nopo elek. Alah. Oh, jangkrik tenan ngelek jebule. Kleru lah. Ngono kok bangga. Aku nek medem mbok cium. Wong masyarakat kene wis ngerti kabeh. Nek petuk percil mesti bathuke no. Lambene njep. Irunge nyep. Pak. Duite a. Amin, mbok dongane ra apa-apa. Nyapa mbok tambahi dhewe. Lah nyapa bene timbane dijeleber-jeleberne. Ora ya lu mendingan aku. Nyanyi aku lho jajal aku lho ibu-ibu lho apal apa ora lagu-lagu. Mulak rapal duara sita-sita. Oke. Apa meneh kuwi? Bu Betty, Supiah karo Mbak Mus kuwi. Sing masak? Lah, Bu. Iwak iso cilik-cilik. Awakmu wis ngomong nek karo wong papat kuwi. Yumus sih. Ini terus. Nek panganan kurang ra enak sithik nembe lha yo. Diwongene. Supiah barang lo masak barang lo nyapa orang tuh ngomong asin. Wimus kuwi jenenge. Lah Yuyun. Yuyun iki wonge meneng. Tapi gampang grundel ae. Ya kuwi wong ngene kono. Oh iya. Apal aku wilayah kene. Ya nganu. Aja pokoke aja cedak aja cedak yumus. Nyapa? Batune sik anyar. Dadi nek bar ganti batu nyuwetret lho. Masalah. Bojone paling ngenes kuwi paling. Bu Yuyun, engko tolong kandhani yumus ya. Nek petok iki engko kon nglothek sambel lambene. Nyapa? Enak lho, ibu-ibu lho sekarang lho kok Ngomong jalukmu piye? Sing penting kowe. Iya apal iki. apal. Apa ya sing lagu sing rapal paling enek sing rapal. Bener. Kaping 3 AC ing bocah uga marang uga gawe pinter anjane jenengan ngeten. Kaping 4 Duar. Lah kok malah mandek kuwi lho. bahasan kaping 4 meneng iki. Berapa? Api-api. Bareng-bareng ya, bareng-bareng. Ayo. Bareng selawatan. Oke, selawatan. Ya Rasulullah salamun alaihi ya Rafi Asya ilakarobi. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillahirabbil Luar biasa, tepuk tangannya mana untuk RT 17. Iki yang dinamakan kebersamaan dan kerukunan Mas Lenda. Luar biasa, guyub rukune warga masyarakat RT 17. Anjane RT ne kapsul ki. Sama jeneng Pak Samsul. Samsul Kaya kapsul. Mas Samsul ini luar biasa nyengkuyung para pemuda-pemuda luar biasa kaya ngene iki. Acara berjalan lancar karena apa? Panitia, tepuk tangan untuk panitia pada malam hari ini. Panitiane nom-nom tatak trengginas trampil cepet anggone Sugoto karo awak dhewe. Aku dikai kopi rong tak ombe wis diundur saking cepet tele. Dudone tok ngene tok. Kuwi mau dudu diundur ya. Iya. Kuwi kopine digenti sing anyar, Sing luwih panas. Sing luwih panas. Apa maneh ibu-ibunya blater. Piye, Pak? Mlebu jebleng. Kowe mangan apa? Aku mau langsung mangan sembarang sing tak. Hah? Endi? Lah ning jero kuwi mau. Apa mangan apa kowe? Lah buah-buah kuwi mau. Buah apa kuwi nggawa dhewe aku kok. Kuwi mau buahmu to. Jangkrik kowe bathok nggon kowe. Lah mau nek Kene iki anu polo pendem. Oh, berarti sing polo-polo pendem. Sing ning dipendem-pendem. Sing dipendem ning jero lemah. Kaya to. Telo. Kaya to. Terus uwi. Kaya to. Mayit. Aduh. Masa mayit yo mbok badhok Aku ya kacang. Pokoke polo kependem ning kono ku enek kabeh. Ning mburi kono. Iya enek kabeh. Dadi kudune matur nuwun mlebu ning kene-kene RT kene. Awake dhewe wis ping pira ning kene? Alhamdulillah. Ping 7, 8, 9. Agek pisan iki.
Lah ngono kok driji mulai Pak Kapsul, Pak Samsul. Pak Samsul wis ngobrol karo aku Mas Samsul. Bilang gimana beliau? Bilang bahwasanya Mas Percil kalau masyarakatku seneng acara guyon maton setiap tahun 4 kali acara ngene iki. Alhamdulillah. Masyarakat seneng? Seneng? Berarti iki awak dhewe wis entuk jatah ping 4 dalam setahun ning kene. Delok YouTube. Nyapa nanggap bareng acarane Agustusan. Lambemu ku senengane ngono ku lho. Tiwas tak jagakne ngene iki. Isu ndek ngenane acarane jalan. Jalan. Wih, mlaku sehat ngono kae. Ya, jalan sehat. Berarti mlaku ning kene ngubengi desa. Ngubengi desa, mau berat. Berat Tak cewekel yo sik berat magrib-magrib. kuwi jane sing mbok cekel bantengi apa sapa? Lho jenenge judule berat ae. Oh, ya berat. Berat kaya bojone dhewe lak kowe ditukokne Mas ra gelem berat. Nek kuwi bojomu dhewe. Lah, bojomu ya iya ae. Lah nek kene nangis kepir ning Malang ora njaluk kalung. Sapa? Bojomu. Loh, bojoku masa ya ngono kuwi. Lah kae jangan nangis-nangis nek Kayak tutu kalung, Pak. njaluk apa? Sak perangkat gelang kalung ali-ali anting-anting. Komplit. Dadi Wong wedok kuwi ngono kuwi baik pinter bojoku. Lah kok pinter? Lah ning Malang kae pas tajak njaluk gelang kalung ali-ali. Wah, berarti bojoku pinter. Termasuk wong sing iso celeng-celeng. Wong wedok kuwi pinter. Bojomu termasuk celeng. Maksudnya menabung ngono lho, Pak. Wah, lah nabung. Nah, menabung emas itu sama dengan investasi ke depannya semakin cerah. Awak dhewe punya perhitungan. Oke, Ibu-ibu. Wong nak seneng emas mesti kuwi pemikirannya nyapa lho. Kowe rabi pirang tahun? Duh, wis suwi lho, Pak. Pirang tahun? 14 tahun? 14 bulan. Aduh, lah sik anyar. Kowe jarene sapa kok investasi iki jarene sapa? Loh, wong wedok-wedok termasuk bojoku, maratuwaku, ya mbokku barang ngono. Kowe termasuk kena investasi bodong kamu. Investasi masa depan, Masa depan dengkulmu wong wedok. Itu contone menabung emas itu semakin tahun semakin hari itu harganya semakin naik. Bojomu modal sawayah-wayah kuwi. Bojomu lak njaluk ngrengek ora? Heeh, Mas. Kanggo tabungan, Mas. Masa depan sawayah-wayah butuh kena didol. Ciri-ciri wong kena investasi bodong kaya awakmu iki ciri-cirine. Kok investasi bodong kuwi Lho lho. tak omong iki tenan. Wah, apene tuku ya ampun timbangane digawe apa-apa mbok alung tukane gelang karo Mas to, Mas. Betul itu. Iku digawe cicilan sesuk lampu menene sak butuh sawayah didol sawayah-wayah. Heeh. Kuwi wong wedok pertama kali lak urung ditukokke. Iya. Lak wis ditukokne jajal dolen, ape didol. Ora mesane to, Mas. Lupa-lupa angel masa ape didol. Kena investasi bodong kowe. Berarti wayah didol Angel. masa lho, Pak. Ya. Napa nggih, Bu? Ya ora. Ya ora. Kudu ngabang lho ngakoni. Pak, aku tak mulih sik, Pak. Nyapa? Nyolong iku Lah ya ora oleh. Wong lek wis kadung lukone kudune ikhlas. Laki-laki itu harus ikhlas karena laki-laki itu adalah pemimpin rumah tangga. Apa iya? Iya. Wong lanang iki legere lho kaya Pak Samsul iki lho. Berarti wong lanang kepala. Kepala. Bisa menang wong wedok gulu kok. Cangkemmu muni piye jare ngomong Wong lanang jaremu kepala rumah tangga. Sing di apa jenenge percaya ning rumah tangga, percaya untuk mengelola kehidupan rumah tangga. Wong lanang kuwi kepala to. Kepala. Isih kalah karo wong wedok. Lah kok iso? Wong wedok kuwi gulu. Dadi gulu nak tengengen kepala tidak bisa obah. Berarti sing ora awakmu iki. Berarti sing penting apa, Le? Sing penting gulu. Bisa berarti penting lanang apa wedok? Yo wedok ning alam donya kuwi tanpa wong wedok ora iso apa-apa, Pak. Mula awakmu aja sampe ngenyek karo Ora wong iso. wedok. Aku tetep ngadepi wong lanang-lanang sene kono kae. Hidup laki-laki nyambut gawe rino wengi digawe sapa ya digawe ngene-ngene iki mangsamu. Awakmu mergawe wis rumangsa hebat ngono. Lho, wong lanang nyambut gawe 24 jam mari basang. Duwike digawe anak karo bojoe mangsamu. Tanpa ada seorang wanita yang menyimpan atau menabung, keuangan akan ya ora. Awakmu nek ra percaya takono karo Yumus. Belum gak gelem mau aku laliane mus gelem lali gak gelem takok aku. Nyapa to? Nyecet malah aku kalah kowe mangsamu. Wong wedok kuwi Ora iso Le. Sing wong paling sabar ki wong lanang. Paling wong wedok ki turunane hawa. Heeh. Hawa ki hawa. Mangat. Dadi wong wedok ki mesti lambene nyecet. Lah wong lanang turunane Adam, mingkem. Lah diseleni bojone paling meneng akhirnya stroke kuwi wong lanang. Berarti sabar wong lanang. Sabar wong lanang. Sabar
sabar wong wedok. Lah kok iso? Saiki wong lanang ngono kae paling ora iso omong ngono tok. Wong wedok tanpa ada seorang wanita, kesabaran yang paling tulus itu adalah wanita. Lah kok iso? Isu. Isah-isah. Terus orah-korah, umbah-umbah, ngedusi bocah sekolah, ngeterne bocah sekolah, bengi kon mlumah, ungah-ungah. Iki nyapu tekan kono barang kono. Sabar, Pak. lho kuwi kewajibane wong wedok wesamu Tanpa digaji, mereka sudah ikhlas membantu seorang laki-laki, bahkan bendino ndongakno, Pak. Rumangsane wong wedok kuwi perjuangane. masalahnya wong lanang tak anu ora teplok-keplok belas Wong wedok resikone yo gede lho. ya wong lanang ya gede masamu sunati kapok sepisan tok ora tau balik Kok so sunat kuwi lho. aku man ke sunatan pindho Saiki keturunan nglairno. Wong wedok kuwi nglairno toh-tohane nyawa. mangsamu wong wedok nglairno meteng lara ditutul sing lanang ra iso meteng Tapi sing berguna wong wedok. lha kok iso Berguna wong wedok. Kok iso? Saiki nek awakmu umpama baju kotor, sing ngubah sapa? Wong wedok. wong wedok Awakmu piring kotor, sing ngubah sapa? Wong wedok. Awakmu nek butuh mangan, sing masakno sapa? Wong wedok. Wong lanang arep mbadhok tok. Wong wedok kuwi aku grab kok nyapa kok grab. Lah saiki ngono. aku mau kalah aku wong lanang mau kalah Ngene iki umpama awakmu arep pentas, pakaianmu kotor, arep mbok gawe. ya laundry Bu Yun karo Bu Mus aku nyapa wong wedok maju ke depan jajal kula anu ayo ngomong nih ibu-ibu khusus ibu nadane Oke? ibu ayo lagi wong wedok aku bapak aku nyanyi bapak aku nyanyi ibu wis ora apa-apa aku Oke. ya kowe nyanyi ibu apa lagumu ibu Lah aku yo jelas no. Bunda no. Dari Eri Susan. Lagune ibu akeh, Pak. Ibu akeh. Bunda. Terus ibu. Lah nek lagune bapak ana sitok tok. Bapak Pocong. Bapak Pocong, cangkemmu Iya. madhep mendhuwur. kowe kaget dhewe Bapak sing dicangkem-cangkemno. ben kowe nyanyi Ibu yo enek ibu kota. Bapak apa? Renek. Pak Jari bakul sate Pak Jen ya enek Pak Jari kowe Ayo, Bro. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. nyanyi Iya nyanyi. Lah aku pengen selamat soalnya di hadapan ibu-ibu banyak ini. ya ibu-ibu banyak berarti tunggalane mentok pitik barang Maksudnya ibu-ibu yang tidak terhingga. lah yang ngomong-ngomong ibu-ibu banyak sewasar ndasmu bongkok ya wedok-wedok Maksudnya ibu, Ya, gitu. ibu-ibu manusia. ya Bunda, kau lama. batang nyanyi yo Lah, lha nyapa iso ngene-ngene iki lho mbok tak nyanyi wis to Dikeploki. wah lah dikeploki malah kedoro Tidak usah tepuk tangan. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? dasar nadane Bunda, kaulah muara kasih dan sayang, apapun pasti kau lakukan untuk anakmu yang kau sayang. enak suarane Bunda, bila tercapai cita-cita, nanti aku akan kembali cangkemmu kleru iki lagune Ani nyanyi padamu Ani. Awakmu ganggu lho. Awakmu ganggu. otak kamu dhewe sing bocor Bocor nyanyekno kanggo wong wedok-wedok. lha lambemu sing bosok lambemu dhewe lho nyapa nyeneni kancane iki lho Nyapa awakmu ganggu lho ora masalah. aku ora ganggu mbok sing Sampai aku nyanyekno kanggo wong wedok terus mbok ganggu. lha nyapa bunda kok Ani Iki spesial kanggo ibu-ibu. iya iya bunda tekan Mulane rungokne to. Ya ora Aja mbok ganggu. lah lagumu luput to teko Ani lagu Bunda, kaulah muara kasih dan sayang, apapun pasti kau lakukan untuk anakmu yang kau sayang. ya bener Bunda, bila tercapai cita-cita, nanti aku akan kembali.
padamu Ali. Kok salah ya Pak? Sabarlah sayang, Biani tungguku pulang Bunda Ani. Maksudnya ngono lho. Berarti kowe ra iso, kowe berarti nada-nada kowe ra. Dan awakmu kok mudeng nada. Kalah lah iso. Iki lagune khusus wae Pak Samsul. Lagu kanggo Samsul. apa enek lho? Enek. Nyapa to? Aku apa ra apa to aku sing ra iso iki? Apa iso? Iso, bayar. Lagu kanggo Pak Samsul? Iya. Nadane Mas. Mosok Samsul. Lambemu. Dasmu. Lagu anyar no. Gawe dhewe. Ketua RT toh? Heeh. Pitulas. RT Pitulas. Samsul. Ayo. Deng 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 deng. Ha. Samsul. Apa enek lagu judule Samsul? Manut aku. Iki lho terserah aku. Iki sekarang ngene ras. Good night everybody. Ayo. Inilah satu artis kita. Kepala garangan. Kepala garangan gasmu. Iki lho nyanyi iki lho kenapa? Ya Aku rambutmu kaya garangan. Ben to, sasirku to. Masalah rambutnya kobok. Osa. Samsul. Pak Samsul RT Pitulas. Hei! Iya! Pak Samsul RT Pitulas matur nuwun. Aku wis diundang rene sing cewek jenenge Bungkus karo Bu Yuyun. Bu Yuyun kan meneng ae. Nyapur Bu Yuyun lo meneng ae kok Sing cantik Bu Yuyun, sing cantik Bu Yuyun. Lah nyapa kok sing cerewet ngene kono lho. Iki lho Bu. Ora tahu lah Pak Samsul iki kancaku plek. Apa iya Pak Samsul awak kok Aku mlebu langsung dikei. Kei apa? Tewel. Dikei tewel aku. Karo Pak Samsul dikei tewel. Paham ora? Langsung dikei tewel. Tewel. Ini pulut tok. Sotone iwake jan samene-mene. Masalah Pak, kuwi nek mangan terus piye lho Pak? Urung disiseti, iki sik utuh. Iki disiseti. Kowe dhek mawangan. Karo masuk lagu iki saiki lho. Secu selam cuek baru malu. Aduh adik ini mau juga abang yang rayo. Yo secu selam cuek baru malu. Aduh adik ini juga abang yang rayo. Ngapunten bapak-bapak, ibu-ibu sedaya nggih, kakang kula dalu niki nembe setepe kumat. Iki rock. Ya ya rock. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah seju bukan berarti tak mau. Jual dikit kan bisa, coba kasih handphonenya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Apa rock? Ya rock. Style toy, style toy, style and toy Mata parang bareng. Enak ya Pak. Berarti lagu suara-suara versi Arabian apa njaluk versi apa nih? Liane. Statue, setelan cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Statue, setelan cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Dia berapa? Prop jajal bro. Ah berapa? Oke.
Apa? Nyapa nganggo Mbak Prabowo. Yang baru atau stage ini? Sesuk engko sing baru mari ngene. Lah dhek versine apa to, Pak? Metu meneng lambemu. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah le. Iki kok ndi to iki? Madura. Statue, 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 statue. Iya iki. Dura iki apik. Salam kerong dari bule. Setelan cuek baru malu. Balik kaya awake dhewe tuku uyah ya, Le. Kakak percil, Iya, kakak Dek. selendam. Iya, Dek. Jangan banyak colok, Le. Aduh nih apa nih Probo Ketua panitia Mas Paris Bapak Kades yang minta peseh Dik. apa nih Probo Kembang kacang dijejer-jejer. Apa nih Nek wis nembang mesti nyawer. Lirsa alir, lirsa alir, alir alir, lirsa alir, lirsa alir, alir alir. Ceng eneng beras neng pinggir sumur RT 17 muga panjang umur. Ning alas kok nggawa roti masyarakat RT 17 kathah rejeki. Alir sa alir, lir sa alir, alir alir, dong lir sa alir, lir sa alir, alir alir dong. Ono kawat merambat nang godhong mlati Bapak Hidayat paring rejeki. Ono kawat munyer nang sumur Bapak Hidayat panjang umur. Alir sa alir, lir sa alir, alir alir, dong lir sa alir, lir sa alir, alir alir dong. Awan-awan ngetok kayu lah godhonge dipangan wereng. Prawan-prawan ketok ayu-ayu bareng rondone ireng-ireng. Alir sa alir, lir sa alir, alir alir, dong lir sa alir, lir sa alir, alir alir, dong. Ireng rambute lho. Ireng rambute wis sepuh tapi isik rambute ireng, urung malih putih. Sik ora. Heh? Sik ora. Sik ora. Ayun-ayun. Ayo. Adu lentik, Ibu Yuyun semakin cantik. Asik. Eneng gabus, Ana kerdus. campur ketan. Mbak Pus cerewet koyo. Cerewete tenanan. Lir sa alir, lir sa alir, alir alir, dong lir sa alir, lir sa alir, alir alir. Arep muni rewet kaya setan. Ora, cerewete tenanan, cerewete tenanan. Lho tapi seneng guyon kok wonge yo. Tapi sambele pedes kaya sambel setan tenan. Walah, sambelnya kayak remason. Gumun aku. Lagu sing anyar ada. Dulu denailah suko Mancalya udah bakawan Raso-rasoko aduh Nusantara. Tapi denai diamkan Lihat nona makin gagal Makin kakak jadi suka Dulu ada rambut kepang dua Sekarang rambut merah-merah Aduh Tuhan ampune
Iya lagu timur karena kan ini acaranya nih gini-gini. Iki khusus hadiah dari saya. Oke. Yang tim konsumsi katuran naik panggung. Siap. Bu Betty, Supiah, Bu Mus, Bu Yuyun. Lah ayo ngamus. Ya naik semua. Ini hadiah dari saya pribadi. Idul aku udung coklat dulu. Ya oke. Yuk sepote. Kakalia de tambah manis dan tane baduka. Dua di rambut dua sekarang rambut merah. Kakalia de tambah manis pulang rantau dari mana. Dua di nona dan selalu pasang gaya depan kakak. Tepuk tangannya mana untuk ibu-ibu yang di depan kita. Ini kan acaranya Mang Agustusan. Merdeka! Karo berok nih Mas. Merdeka. Ya gitu. Merdeka! Merdeka. Ya nggak apa-apa. Semangat loh Pak. Dihitung dulu mulai yang pertama. Ibu Betty, oh jenengan. Bu Supiah, siap Bu. Bu Yuyun, Bu Mus. Enggak apa-apa. Aman. Awakmu kudune sing hati-hati timbang dicuwet-ret. Ora apa-apa. Hadiah langsung dari Percil. Oke. Karena tak adanya ibu-ibu ki awake dhewe sarombongan keluwen. Oke, tepuk tangan yang ada di depan. Iki larane ibu-ibu keluwen dari ibu sana dulu. Ibu Sup. Maju ke depan satu langkah Ibu. Mohon maaf. Oke. Siap. Gerak. Ya, kita harus menyongsong kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80 tahun. Bu, Sup. Asli. Bu, aja guyu, Bu. Alah. Wong wedok ngaku ya ampun. Alah malu. Bu, Sup. Oke. Dalemipun pundi? Hadap sana, Bu, hadap sana. Rumahnya mana? Sebelah mana? Oh, mriku. Oke. Tadi masak apa, Ibu ya? Tadi masak apa? Tewel. Sampean sing mangan tewel mau. Lah kok cili-cili lamun ngirisi tewel. Tapi luar biasa enak sedep. Terima kasih Bu Sup. Oke. Bu Sup, ada 3 persyaratan nyanyi, joget, puisi. Minta yang mana? Bu. Nyanyi sama aku ya, sini. Enggak apa-apa Bu. Ayo coba. Nadane coba. Sama aku enggak apa-apa. Ayo. Bisa. Kalau aku sama aku bisa. Apa yang tidak bisa di negeri ini, oke? Nadane? Ayo, ape mudun. Abang biru Lampune merah. Luar biasa. Busuk termasuk lagu setopan pada malam hari ini. Ya iso lho. Luar biasa. Terima kasih Busuk. Ini hadiah dari saya Busuk. Terima kasih. Bisa duduk kembali. Inilah dia. Lagu Abang Biru Lampune Merah. Lampu merah. Busuk jangan dilawan. Terima kasih Busuk. Duduk kembali. Inilah dia. Lahir di sini di RT 17 kalau Abang Biru itu lampunya merah. Siap. Bener wi Pak. Maju ke depan. Karena acaranya 17-an ben murup. Merah. Maju ke depan. Satu langkah. Mohon maaf. Biar kita itu suka gembira. Sampai malah nangis lho, liane guyu aja. Loh malah nangis nek. Mikir busuk malah kita ini. Maju satu langkah. Di depan garis. Oke. Nama siapa? Agak lantang. Betty. Iya. Ibu Betty asli RT sini ya? RT Pitulas. Dalemipun sing pundi? Didudeng mawon. Belakang sini. Oh niku, belakang mriku. Oh siap. Bu, Duwe wilayah. Siap. Oke. Ya. Bu, 3 nyanyi, puisi, joget. Alah malah guyu. Ora nek pilihan guyu, Bu. Saiki guyu pun nangis. Nyanyi, joget, puisi. Milih salah satu. Nyanyi. Oke, maju. Telung dina mole rono. Telung boleh nang kene. Ya, Oke, siap. Oke, terima kasih Bu. Wes, pokoknya sini. Ya. Jadi saya Abang Biru
lampune disco. Oh, gelem Gak merah, Pak. Ah, busuk. Terima kasih. Terima kasih. Matur nuwun. Terima kasih. Matur Terima nuwun, kasih. Bu Betty. Maju, Bu Yuyut. Maju. Oke. Siap. Gerak. Alah. Idolane mama. Idolane ya iki. Ya. 3 nyanyi, joget, puisi. Joget. Joget ya? Nyanyi. Oh, joget. Oke, joget. Joget. Ini kapok. Joget. Ayo. Abang biru lampune disco. Abang guru mas mikir. Apa. Masa sakmene guru kakak. Nyanyi. Joget napa? Abang biru lampune disco. Yo. Awak guru mas mikir bojo lo. Oke. Wah, suaranya apik. Bubuk nonton. Hei, woi. Nanti. Dungkruk. Oke, terima kasih. Siap, terima kasih. Bisa duduk kembali. Oke, terima kasih. Matur nuwun, Bu. Matur nuwun. Luar biasa. Tepuk tangannya mana untuk ibu-ibu yang di tadi? Nyantai. Pemanasan. Ini yang terakhir, ya. Apa dada-dadanya, ini yang terakhir harus lebih heboh daripada teman-teman yang tadi. Yang pertama, 2 dan ketiga. Maju 1 langkah. Oke. Ke depan. Liane do nyekeri sandalan dhewe. Ya enggak apa-apa, jaga kebersihan. Jaga kebersihan dan Jaga juga kebersihan. menjaga kesehatan supaya Ya. tidak Joget, nyanyi, puisi Bu Mus. Joget. Apa? Oh, puisi, minta puisi. Ora iso. Syukur disoweneni. Ora iso, ora iso. Enggak bisa. Ya. Ya, maju. Oke, nadane. Hei. Merek. Wo. Sol. Sol tanggamu lho, Sol. Ya, krek tenan. Iya, wargane iki. Mayor. Oke. Apok tak angel-angel wis saiki. Salah nyanyi. Bila kamu Lho nyapa kowe? Kok nyanyi malah ngene. Di sisiku hati rasa syahdu. Satu hari Niki nggih, jenengan saya niki nggih. Duet kalih kula. Loh, malah Bu. Sampai nangis, Bu. Nyantai mawon. Ayo. Bila kamu Ayo Bu. Bu. Asik. Seneng aku, Pak. Di sisiku. Ayo Bu. Suara ninta hati rasa. Siapa Bu? Kok iso nu lho? Rindu. Satu hari. Bu. Satu hari Tak bertemu hati rasa. Pak, sampean aja nyeneni karo Bu Mus. Iki suarane habis mendino nyeneni wong-wong iki lho. Sampean kok iso Matur nuwun Bu, niki damel tumbas micin menika otomatis yaitu ini suatu contoh jogetan ondel-ondel. Ayo awakmu yo ngece. Kuwi goyang kipas angin terbaru. Lah kok kipas angin apa? Lah ngene-ngene. Lah ora lho jogete mung ngene tok. Bila kaya ondel-ondel Jakarta. Tapi luar biasa tepuk tangan mana itu ibu-ibu tadi. Yuk, artis selanjutnya kita tampilkan untuk Anda semuanya, hadir pada malam hari untuk Anda semuanya. Langsung Spoteso, bareng-bareng yuk. Yuk. Artis kita yang satu ini. Yo, kita sambut bareng-bareng bareng Guyon Mata. Sinden viral kita, sinden cantik kita.
ibu-ibu, karena ini emang sinden permintaan dari ketua panitia Mas Faris, minta sinden wanita Rai Nogo. Ini kita tampilkan pada malam hari ini. Ini contoh cetakan Nogo Sosro ini ya. Berarti bisa nyembur-nyembur gini ya, Pak. Hadap ke depan, agak ke depan Ade, ada ke depan lagi, Dek, ke depan lagi, Dek. Maju lagi, maju lagi. Kok so gede sisih gitu jadi bantalmu Mas. Apa ya, Pak? Iki mau yo kenceng oleh ku budal. Lah terus kok iso ngono? Aku lungguh pinggir genset akhirnya leder separuh. Agak maju, agak maju. Adek, tak Ya, Mas. kenal maka Tak kampleng Mas. sayang. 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 Kenalkan nama siapa, asli dari mana? Oke, sebelumnya saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam warga masyarakat desa. Di Di Mas? Banjarjo. Banjarjo khususnya RT 17 luar biasa. Tepuk tangan dulu untuk RT 17. RT 17 Pitulas Mas. RT ini lho. Pas pitulas yo pas tanggale Agustus yo tanggal pitulas. Pas pitulas yo nomere anu Apa? duren pitulas. Oh, ngerti berarti. Sing tak awakmu kok Telulas, setok, telulas, getok. telulas. Apal berarti gue. Rolas. Jaran. Oh, 13 iki anu telu. 01. Demit 35. pedus Selikur. likur Mbah Gampeng. Maju. Wong kok suka wabe mbok takokne. Adek. Iya Mas. Namanya siapa dong? Kalau Aa boleh tahu. Ya paling kak kita itu seorang seniman. Kita itu kalau mau kenalan tuh harus pakai lagu. Bisa nyanyi kamu? Loh, Bisa dong. bisa. Ya. Pokoknya manut sama AA ya. Ini kan AA, kamu gitu. Kamu sapi tank ya? Kancane Bukan. mau telek kabeh kuwi. Kita kan memang keluarga sedot WC. Iya, siap. Opo ya nek sapi tek. Maju. Lo jumlahnya di belakang. Iya, itu jumbleng semua. Itu maju ayo coba nembang apa kamu? Kamu nyanyi apa? Nyok nyanyi apa kamu? Mau nyanyi apa? Ya nyanyi yang lagu yang spesial. Oke. Perjuangan karena ini kan peringatan kemerdekaan Republik Indonesia Yang ke-80. 80. Perjuangan. Biar ingat kepada perjuangan. Yo, satu nada. Nek perjuangan tuh kita harus dengan semangat membara Luar biasa. ingat jasa para pahlawan yang telah gugur memperjuangkan kemerdekaan Indonesia. Betul sekali. Jangan sampai kita lupa dengan sejarah. Jasuke Jas merah. Jas merah. Sukai badokan. Jas merah. Jangan sekali-kali meninggalkan sejarah. Ayo, lagune kudu sing semangat. semangat. Yuk. Perjuangan. Oke. Dek jaman perjuangan. Kowe iki lho jane nyanyi. Kuwi capek Capek gunung kuwi iki. Lah kan enek perjuangane. Ya tapi ora kuwi. Ate yo gak ngono kuwi untuk memompa semangat pemuda-pemudi Indonesia. Mas aku penampakku wis Perdamaian ya iso kuwi ya. Damai ya. Kuwi yo kenal. Halo Bandung, ibu kota periangan. Awakmu jajal. Awakmu teko kono. Ya iso. Aku ngene pemuda. Pemuda teko. Heeh. Yuk kita sambut inilah ya selendem dengan semangat perjuangan. Halo Bandung, ibu kota periangan. Halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah mari bong rebut kembali dongeng. Pemuda Mas Percil ya enek. Enek lagune ya. Sorak-sorak bergembira semua untuk selama-lamanya. Umpama awakmu. Aku gawekne Mas. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kowe njaluk lagu apa? Yo sing nyapik lho kaya tunggale mau nyapo kok iso malah lagu sedih. Nada. Hancur lebur tulangnya serta hangus tubuhnya Lagu apa? karena diimpit bumi dan dibakar api. Lah jalur lagu sing apa to? Lagu apa?
Jawara rintik. Kuwi sakidul kuwi iki. Lah kuwi apa? Kuwi lagu iki pokoke aku nadane Mas nadane. Oke. Enak Mas, tenang. Penak. Ora rada lingak-linguk ora rada. Oke. Ah lingak-linguk. Dadi kowe koyo dadi anu lho, Pak. Apa? Kok Pak Mbak lalu cangkem. Kowe lak nang wedok to. Wedok. Mbak. Wedok kok tapi rupane koyo ngono. Ayo. Ya enake yo ngene iki. Aku gak percaya belas kotak. Kuwi menungso kok uduk aku ya ora Oh, percaya. wah ngene mari operasi plastik. Plastik apa? Kresek Mas. Ya sesuk gantian kresek Indomaret dadi luwih penak. Operasi plastik yo ning Thailand. Karo gerakan ya Mas. Iya ya. Maling, hai maling, jangan teriak maling, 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 jangan teriak. Nyapa? Nyapa kok. Lah malah Kowe tilang. njaluk lagu apa? Sing liyane, sing apik apa piye ngono lho? Oh, sing apik. Mosok Mayor berarti. Oke, Mayor. Kowe mayor apa minor jalukmu? Sakarep. Gering sudah rasanya. Kuwi jaluk kuwi. Ya. Berarti kowe dadi gelandangan gelem. Lah mosok yo praktek dadi gelandangan Mas. Ya kowe nyanyi dhewe nyapa kancane kok nyanyi iki lho karo Mas aku. Yo nyanyi dhewe sesuai dengan jiwamu apa ngono lho. Yo kan kuwi termasuk awakmu dhewe. Jawa ya. Nah, ngono lho memperkenalkan budaya Indonesia, budaya Nusantara Biar kepada ibu tahu, adik-adik juga tahu. Kesuwen. Mayor. Kita kan sebagai sampean tani Bu, biasanya ini tolong dino agek muni. Kita kan sebagai Semarang enek seminggu lunggul. media komunikasi menyampaikan apa dari leluhur dulu peninggalannya apa Siap. budaya Nusantara supaya generasi muda mengenalnya. Oke Mas. Jadi kudune dengan tekad semangat kita menyampaikan pesan kita melalui lagu atau apa atau puisi atau apa yang kita sampaikan. Apalagi ini di hari kemerdekaan yang ke-80 semangat membara. Sing hati-hati. Masyarakat nom-noman sing nyawang iki yo gak sing sepuh-sepuh tok. Kudu hati-hati. Aula muda juga menonton. Kowe iki nyanyi. Kowe iki nyanyi nyuk Wong kok ganggu. Kowe iki nyanyi ora ndang nyanyi kowe masalah. Lah diganggu terus oleh. Lho kan ndang muni kok. Mas. Oh iya. Mas gelang kalung wis tak doli. Malah didoli. Amarga kahanane lagi sepi. Perasaan lagune gak ngono kuwi. Tak go bayari angsuran siji-siji. Oh, lagune wong kita. Sing paling akeh Bank BRI sepi tanggapan keuangan dadi oleng-oleng awakku malah dadi enteng kuru akhire aku dodolan kaleng Ya. aku terus mlayu ning Mbah Gam Mas Samsul aku nyusul oh sik ngono malah tekan dhewe tekan Mbah Gam barang Mas nadamu kok iso numpang karo keyboard ya? Kok gak iso penak ya? numpang piye to Dek probo lho. Jajal pelok. Maju. Tung tung deng tak tung tung dak dut dak dut. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau Malaya. Ayo Mas guru apa? Iki lho lagu. asik Nah, ya ngono lho ekspresi Ya. asik senyumnya ayo lambene dicokot Tak pernah ucap Iki lho, hello rumono. pergi kau melambai.
Dipisui masih. Matamu. Liti kaya setan. Kaya pocongan. Liti kaya Sindul gundul kaya jaran. Ya ta gundul ta. Gundul masalah kowe iki. Kowe ora padha karo liya-liyane lak nyanyi ora penak. Lah lak liya-liyane iki nyanyi penak suarane enak ditotok enak ora kaya awakmu. hancur. Hancur. Pamongko ndase kuwi wis kaya mic lho. Lah iya. Oh mikmu loro. Telu mikmu. Endi telu? Oh loro tak. Siji loro. Ah ya loro. Sing liyane anu mic cadangan Mas. Agak maju deh, agak maju. Nembang ki ora terus digawe guyonan. Nembang itu yang enak. Kaya Ndek Probo, kaya aku. Alah Probo ya basa nembang. Bisa. Probo menang lemune tok. Awakmu aja nantang karo suarane iki lho dienggo nembangi ra metu. Ora metu piye Ndek? Cari sapa kuwi awak. Cek. Lah nek saiki adu-aduan sinden karo aku ya entek nek Probo. Apa wani awakmu? Lho piye to? Ya lho. Kene iki masih padha anu sinden. Wes kowe milih. Kowe ae sut. Kowe karo aku sut. Sapa sing kalah, sing menang milih ya. Sing kalah meneng. Yo, 1 2 3. Oh, menang aku. Ora jangkrik. Kowe kok ngene to kowe tanganmu. Lah menang apik no. Ya, kowe milih sapa? Aku yo jelas milih kene lho sing apik. Kono apa iso nyinden kuwi? Ngene. Lah lu kok kan? Ya, Kendodokmu lungguh. Piye? Lungguhmu ora ngono kuwi apa ning singis kuwi masa ya. Ya. Matur sakalangkong tretan sadajereng sepotretan kambi kawula badhe ngejung menawi ngejung tak nyaman le benyon sapora salam kerong salam kerong beti uleg pangap ora kawula badhe ngejung tak nyaman le badhe ngejung tak nyaman le benyon Rada maju. Sinden ora kajek. Lah aku ki gerakanku ora kaya kae, gerakanku pencak kowe. Lehmu nembang ya pencak sinden mbok diawasi ning kene kok. Pencak dor iki pencak dor. Lah iya. aku aman ngejung tak nyaman le badhe ngejung tak nyaman le nyuwun sapora Wes sing perang. Aku sing sinden. Aku sing pencak. badhe ngejung tak nyaman le badhe ngejung tak nyaman le Nyuwun sapora reale. Iya. Ayo iki api. Pencak dor pada malam hari
Lah kapan ngantemku mosok peraturan tok. Loh, ya peraturan iki mesti ana to, Mbak. Kesenian pencak jon lho. Lah kono bolak-balik ngantem aku mosok aku arep ngene kok. Lah kok salah kedawan tanganmu. Kedawan enggak boleh dawa-dawa. Semua itu ada peraturannya, orang terus ngawur kaya awakmu ngono kuwi. Oh, rambale. Do rambe. Oh, rambale. Do rambe, do ramba. Ado rambe, ado ramba. Ado rambe. Ayo le. Iki Pak Samsul, Mas Samsul, Iya. karo panitia, ini diaturin naik panggung. Munggah. Jadi munggahe kok kaya ngene. Ora kale. Kok munggah panitia ora gelem ngene. Takon Jadi sing munggah Mas Samsul musuh Mas Faris. Ayo ora. Lah piye? Masa kabeh panitia kon munggah. Oh, enggak panitia munggah. Mas Samsul. Ora bali. Yo. Ketua panitia. Masa Mas Samsul malah dadi ngene iki. Iki sing dadi londo mau lho iki. Kok urip neh ya? Mau dipateni. Kowe iki mau wis kalah kok Kok wis kalah. Lah kok metu neh lho. Londo blangkonan, londo blangkonan. Panitia piye wis? Panitiane lho piye? Panitia apa? Iki lho Panitia Pak Samsul lho. Lah kan panitia diaturi munggah panggung. Lagumu? Ora bali. Ya wis. Balik wonge. Aduh iki lho mungkin basa Dura kok ora ngerti. Dura wi Dura. Dura. Oh, Madura. Madura pun tak bisa ngucap Madura pun sekali-sekali bener. Pak Sumsal. Pak Sumsal Pak Samsul. Nah, Somsal. Munggah naik panggung karo gerakan iki mau. Yo, kali Bapak Faris. Faris. Oke, yo. Ora bali. Monggo Bapak Samsul. Gondrong kaya film-film iki. Jelas. Iki jenenge Pak Samsul iki. Ini Mas. Bigas. Kita musuh. Ora bali. Lurus tepuk tangannya mana untuk panitia pada malam hari ini larana iki dhewe rasa tekan kene matur nuwun Luar biasa. kita foto dulu Mas buat dokumentasi guyon maton ya sini mbak-mbaknya sini Agak ke sini. sini oke mbaknya sini nggak apa-apa sini Iki sapa kok wedok-wedok iki? Panitia. Iki panitia. iku sing ngupeni demo ya iki kok Piye, Mas? sini Mbak sini Hah? Piye? Rumah aku tuh panitia. Ayo ngatek sik. Ya, ini dari kita untuk mas-masnya lagu dari saya. Lagunya apa di Propo? Untuk persembahan untuk teman-teman ini. Oke, siap. Apa? Lagunya Ayang-ayang. Ayang-ayang. Oh ya, permintaan ayang-ayang. Bagaimana Karang Yuk, Taruna? ayang-ayang, Cok. 3, Ayang, oke. 2, 1. Boleh joget. Ya, oke. Di sini. Apa? Iki mau Pak anu Mbak Samsul. Lurah request. Apa? Ayang-ayang. Yo iki. Ya iki lho sing diomongne ya kuwi. Ya ayang-ayang, yuk. Yuk. Sinjanya sini ya. 3, 2, 1. RT Pitulas ki coy. Masuk. Awas yo. Bapak. Masuk.
masih bersama Guyon Maton. Kita gulu pedot-pedotan coy. Ci yo. Asik. Matur Banuwun. Sukses selalu untuk generasi pitulas. Tepuk tangan. Yuk, 3. Jadi ki ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pami dumateng sagung para rawuh sedaya namung mekaten lan semanten kiri kula sakadang saking paguyuban campur sari Guyon Maton Cak Percil CS keparang sowan wonten ngarsa panjenengan. Wiwitan ngantos pungkasan mbok menawi wonten kalepatan kawula sakadang nyuwun agung engses samudra pangasawi dumateng panjenengan sedaya. Kula sujud prastya, Kula kolis iksan. ngaturaken sugeng dalu, sugeng pepisahan, sugeng pinanggih sanes wedal kanthi asesanti. Sak bejo-bejane wong kang lali, isih bejo wong kang eling lan waspada. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun.